Ngono piye padha ngono. Ya iya to, Mas. Oh iya, bagus. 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 Bas, monggo. Ngambar ing Yo! Dipalarake yo. Kepinuk ya Mas. Terusur ngangge sepuh meni sepuh ingkang samurawuh binara kanthi segala dikanca-kanca ingkang wonten sebelah kanan panggung. Monggo dipunaturaken wonten langgam ngimpi diaturaken sesarengan Mega Suara Campur Sari Indonesia. Aturi setunggalu adik Purian. Halo. Ya, yuk. Nganggo mandek Ya iya no. Mas. Ciri sebuah campur sari setiap
gendingi setiap lagunya pasti ada bapaknya, ada terminale. Ana iki. Ana terminale, Mas. Kanggo munjal ambekan. Nggih, saderepun belajengaken ngaturaken sugeng rawuh dumateng tim keamanan saking pemerintah Desa Dermoloto Cinta saking Mbak Linmas ugi Bapak Linmas ngaturaken sugeng rawuh kemawon selamat bertugas. Mugi sukses ngantos paripurnaning pagelaran ing dalu punika. Monggo lajengaken. Digandeng terus guyu ya, Mas. Iya, digandeng terus guyu. Iya, ngene ya wis ketok renggosan ya. Heeh, Mas. Ya wis ketok wis nyambut gawe Faktor tenanan. U. Iya, faktor U. Ya ben jelas toh, Mas. Iya, betul. Monggo lajengaken yo. Matur sumba nuwun Diajeng Indarwati Parawansa ingkang sampun ngaturaken